dasaremu kelawan garwamu kang mas kang mratitisake ngrepit dasarene api pirantine tanana ingkang ngaruwe yamong akibate aku mong bayangke remo ing atiku iki yen banjur ngilingi baca telu iki omo tenan sita dadi cahalata kanthi dikapada mati Minda kaya yen to sita urip lan andika mesti bagya mulya jar lair putri Sulistya teras bisa nyuwarati sing gedhe ngapur-ngapur kang mas babut janku sejentang hatiku sambungku mengwenci telu rupita saremu kelawan garwamu
Tapi ya ki gawe video klip ya dhewe ya. Iki latihan. Iki latihan sok gawe video klip ketoke ning ndi? Medane ning ndi enake? Ya ning Guyangan kok ya. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong numasane lagu ki Guyangan lho Mas. Yo tapi kan pasangan, couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guyane gawe video klip. Wah, modern ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus Saiki nyungir. terasa lebih indah. Ngono ya, Mak. Agama karo budaya kudu mlaku bareng, aja ditabrake mengko mundhak cawuh. Ya ngestokke dawuh. Dibawani langkung rumiyin. Sumangga ya dipun bawani dandang kula pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata mengko tibake pepiling ya, Nok. Ya. Mangga, Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Bapa Lurah, Bapa Nyata. Kang sarta sedaya panitia mugi saged adamel karenaning penggalih lan saged dadosa jampi sayah tombo kesel. Monggo dipun lajengaken, Mas. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu rukun Islam kaping 3 napa, Mas? Ramadan nindakne poso Terus papat zakat ping 5 ngibadah haji menawi sedaya rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame dos pundi, Mas? Rukun Islam sampurna ya tibake ya, Nak. Karya besar Ki Haji Anom Surata. Coba kaya ngapa? Dadekke ya. Ya.
Siaran malam hari ini juga disiarkan langsung ya lumantar channel YouTube no. Oh ngono live streaming Asta Brata Media ya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana lokasi utawa TKP, ning kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang sarta pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media juga memonitor para warga masyarakat Weru kang sarta Mbulak Mojo anggone kagungan kersa bersih dusun bengiki. Ngono ya, Mak. Menyelam sambil minum air ya diwaca dhisik ana layang sing tumibeng pangkon. Ngono ya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Panggih malih dalam rangka bersih dusun Mbulak Mojo lan Weru. Kelurahan Wrongotok Kadipaten Nganjuk. Kula nyuwun gending ya. Bawa palaran langgam ngimpi. Loro ki apa ki jagat wengi ki apa ki. Terus telu ninggal katresnan Persi Samboyo kang sarta ingkang pungkasan podang kuning ya. Gending menika katur para pamirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurna saksampunipun bersih dusun Mbulak Mojo Weru masyarakat diparingi sehat walafiat panjang umur banyak rezeki dipun tebihaken saking musibah sengkala lan penyakit wasalam saking menika seksi wayang kulit. Ngono ya Mak. Ya dipinangkani sing kira-kira kanca-kanca iso dipinangkani karo gegojekan karo mlaku ya no. Yo Mbak Manuhara Katuran Jumeneng. Ngono ya Mak. Serampatne ya serampatne. Iya ben anu golek keringet no. Ya ayo Mbak Manuhara Katuran Jumeneng ana ing pepanggungan. Ya coba kaya ngapa cerat. Alah, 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 iya. Awas. Iku kayong yones lagamu, saya nambahi wangun, dasar ayu. Luar biasa jan lembek solek joget rumangsaku lek ketok lek wanita feminim yo wilujeng dalu Mbak Yu Manuhara iya iya kuwi mengbuak apa jane ketutan rambut apa piye guys wilujeng dalu Wilujeng dalu. Selamat malam Mbak Manuhara. Selamat malam, Mas. Wah. Lah nyapa trayo lanang kok diguyu ki lho. Lek mlaku timik-timik ketok feminim lah kok selamat malam. Malam, Mas. Lah kesuwen to, Mas. Oh, kesuwen. Wong kene iki macak wedok kaya apa? Aku nang kono diceluk Nur Jainul. Ora ya damput wong-wong iki trayo.
Ya ngaten niku ben akrab. Akrab ya akrab, Mas. Delok-delok to. Oh nek kadung macak wiwit sore ya. Nek maca wit jam 3 Wah. Untuk menghibur warga masyarakat Weruwara Bulakmaja nek macak nanti jam 3. Jam 3. Ngono kok diceluk apa wong? Jainul. Bah, nemen gitu. Lah malah cah cilik-cilik malah gumun aku. Piye cah cilik-cilik nyapa? Kan aku dikawal karo apa ki jenenge Anu, polisi. Ya karo hansip-hansip to. Lah cah cilik kemuni ngene to, Mas. Lho banjine kecekel jenenge. Ya ampun to. Kena garuan. Wong arep menghibur kok malah Kecekel. kecekel. Banjine kecekel jenenge. Ora apa-apa kan cah cilik urung ero. Ora apa-apa, Mas. Innallaha ma'asabirin. Artinya apa, Mbak? Wong sabar ditek-tek kancane. Wong sabar kasih Gusti Allah. Nah, Kok iso iya. ditek-ditek kancane iki lho Wila Mas. asline. Asline ngono. Oh, nyatane ya ditek-itek tenan. Oh nek karo Mbak Manohara aku ra wani ngideng-ngideng. Iteken, Mas. Melah. Iteken. Idek kok malah kaya mentok dobel ngono lho. Oh, wis tau delok metok dobel. Ya kira-kira jari wong-wong kae. Iki kok kurang penggian tanggapan wayang laris kok delok metok dobel iki lho. Kowe iki nek gak delok ek terus delok ngono kuwi. Wah, ampun. Kulino. Maksude kula niku mboten tega ngideg-ngideg sampean. Mergo kula ngrumangsani, Mbak. Oh, Dalang iya, Mas. Akbar dan Mbak Manohara itu paribasane senasib serumpun sepenanggungan. Di mana ada Dalang Akbar, Di situ ada Manohara, makanya fans dijenenge Manak. Manohara Akbar. Ya. Najan ta wong ora iso manak, penting jenenge manak. Manak itu singkatan Manohara Manohara. Akbar. Ya. Ini ben roh masyarakat Weru Bulakmaja ben roh. Tenan, awake dhewe yo nganggo gawe single lagu sing anyar ya Mas ya. Single lagu dicoba boleh? Boleh kapusan Aku banji. bagian apa? Nyekel apa? Oh, sampean ecek-ecek. Ecek-ecek yuk, kene. Ecek-ecek gini. Nah, Nah, ya lagi iki dereng jak ngamen. ya. Ya. Terah ya asline ngono kuwi ya. Ayo, Mas. Alon-alon bas karo tipung. Bas karo tipung. Iki jenenge shop ra to. Kayak gini lho, Mas. Ngene. Heeh. Kok ramuni ya? Kok ramune jajal setengah. Aduh. Ngawur. Sesat kowe iki. Ya ampre munine iki piye? Ngono kok ya aku manut ya. Lah salahe wong goblok kok. Hei. Ya kene. Kayak kamu kendang karo? Lah nek ra goblok nyapa? Kenapa? Oh, tanggapan dibatalne gelem. Asu. Ayo. Nek ora sanggone dine, Dei. Ganjing iki. Ayo. Adekno nolak telunggon. Ayo, Mas. Oh, enak ya. Ayo ngetan, Mas. Tuk. Jentit Ya. Manohara. Jentit Nyah. Manohara. Jentit Nyah, Mas. Manohara. Jentit Nyah. Manohara. Jentit Entekno. sik to. Kapan nyanyimu lho? Lagu ki ngarepe senggaan sik. Kok senggakno ngrut nyoh. Senggaan ki ampreh menarike penonton. Dadi wong delok ki, wong ngrungokne ki ben gak opo kok lagu ngono. Oh ngono. Berarti ben gak bosen, intro. ben gak monoton. Ah, intro. Tarik. Ayo, Mas. Ayo, Tris. Nah. Enyoh, Mana? enyoh, Manohara Akbar. entekno. Iki lho, enyoh, entekno. Kok iso malah kaya apa kuwi mau kaya blandut macan. Lho, artis kuwi Mas, penyanyi kuwi ora diselingi joget dikira kuwi engko patung. Oh. Ngono. Lah maksudnya kok ora masuk lagu-lagu kok nggur nyoh-nyoh karo. Cek urung masuk makane masukno. Oh, iya. Ayo masukno, kene. Lewat Ayo. ndi lho kayak. Nyoh. Lah karek kowe mlebune lewat ndi? Lawang ngarep apa lawang guri kok. Kuping. Nyoh. Kok kurang ajar. Ayo toh. Aku serius lho iki. Lah kok iso kuping barang iki nyapa? Maksudnya kudu ngrungokne bass karo kendang ben iso masuk ngono lho lagune. Tak tuk dentit yo. Nyah. Iki lho. Nyah. Nyah. Edang nyanyi. Kalem-kalem aku iki jek perawan lho, Mas. Iya. Karo perawan iki yo ngene iki kok yo. Perawan asli ya? Perawan leh murep. Perawane Lho murah. perawan mau buntet tok. Iya. Yo tarik, Tris. Yo.